Sesuk lah tobat isih enom. Lho kok ngomong sesuk, apakah kita sudah pasti memiliki besok? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad amkanat hul fursatu niku nggih. Wa qad amkanat hu lan temen-temen ngongangake ing murid wa qad amkanat hu lan temen-temen ngongangake ing murid apa al-fursatu apa kesempatan falyantahisha mongko ngalapo sapa murid ha ing fursah wa futiha lan wis den buka lahu kedue murid apa albabu lawang fal yadkhul mongko manjinga sapa murid wada'ahu lan ajak-ajak ing murid sapa abdai wong kang ajak-ajak fal yusri mongko age-age sapa murid fal yusri mongko age-age sapa murid fal yusri mongko age-age sapa murid. Nah, jadi ngeten. Kalau misalnya atau seandainya Gusti Allah niku sampun maringi kula panjenengan sedaya fursah. Fursah niku waktu, kesempatan. Ketika Allah sudah memberikan kita waktu, memberikan kita kesempatan, maka sejogzanya, maka hendaknya, maka seharusnya yantahisha kita mengambil kesempatan tersebut. Kalau Gusti Allah diparingi kesempatan isih enom, yo ayo dimanfaatke enome niku wau. Enom iki wayah-wayahe akas, wayah-wayahe kuat yo dimanfaatke. Enom niku semangat-semangate gawe anak yo dimanfaatke. Ojo manuk ge nguyuh wae. Dimanfaatke. Mula Kanjeng Nabi nyontoni ideale nikah kuwi usia 25 tahun. Kanjeng Nabi kan usia 25. Ben ngopo? Artinya agar kita sebagai umat manusia itu bisa memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Cara nyuwun sewu luweh-luweh sithik ya 30 lah. Luweh-luweh sithik ya 35, aja ngasih 40. Soalnya 40 niku batas usia kematangan seseorang. Batas usia kematangan seseorang. Kok umur 40 dhek isih jomblo? Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillahi min dzalik. Cobane gede. Nggih. Jadi jika ada kesempatan maka langsung kita ambil kesempatan. Diparingi Gusti Allah kesempatan awale dolanan napa? Dodolan misalnya dodolan telo, dodolan gorengan. Lah kok dilalai karo Gusti Allah diparingi rame. Diparingi gadah langganan. Ya diseriusi. Senajan awalnya coba. Soalnya nopo hidup itu memang diawali dengan percobaan. Tapi ketika sudah ada fursah, ada tanda dari Allah, maka kita harus segera mungkin mengambil tanda tersebut. Kita harus segera mungkin mengambil kesempatan tersebut. Ampun terus dinteni. Jenengan wonten kepinginan usaha. Jenengan wonten azam. Wah, aku iki mumpung duwe dhuwit. Tak
buka usaha, ge modal, langsung dikejakke, gak usah mikir engko nek rugi piye, engko nek gagal piye. Kenapa? Karena kalau kita memikirkan kegagalan di awal, itu tandanya kita suudzon dengan Gusti Allah. Nek suudzon dengan Gusti Allah, pasti Gusti Allah bakal ngabulke suudzonmu. Makanya ketika ada pemikiran baik, ada kesempatan, pokoknya sing apik-apik kok muncul di pikiran kita, langsung tandangi. Bismillah. Ono pengen umroh bareng-bareng, tandangi raketan berangkat kapan, urusannya Gusti Allah. Urusannya Gusti Allah. Fursah. Wa futihal lahul bab falyadkhul. Ketika pintu itu sudah dibuka oleh Allah, maka segera mungkin kita masuk. Pintu apa? Pintu rahmat, pintu rezeki, pintu kebaikan. Jadi ketika kebaikan-kebaikan itu pintunya pun dibuka, lawangnya pun dibuka, langsung manjing, gak usah dadak kententenan. Gak usah kententenan. Arep berangkat ngaji wis dikenteke Gusti Allah, aku berangkat ngaji. Metu kok dhewean ngenteni kancane, gak bakal sida. Gak bakal sida. Waduh iki kancaku tak WA urung bales. Arep berangkat kok piye tak antenane malah keturun. Langsung tandang. Pintu sudah dibuka, ngapain kita menunggu. Wada'ahu da'i, ketika sudah ada orang yang mengajak kepada kebaikan, maka sampean kudu ngetutke. Kenapa? Satu, ketika orang mengajak pada kebaikan, itu tandanya Gusti Allah memang nopo ngajak awak dhewe ke kebaikan melalui orang tersebut. Melalui orang tersebut. Yang kedua, alhamdulillah ora dulur. Ya, ora keluarga tapi ajak-ajak gone kebaikan. Mula kula awet wau kan nderek dawuh Koh Mul. Pripun kok dimulai napa dereng? Mboten dereng riyin. Nah, kula tosi, heeh. Ndur tuwa. Iya. Ben ngapa? Sapa ngerti Gusti Allah nibake apa? Nibake apa jenenge kuwi mau welase melalui Koh Mul, akhirnya ajak-ajak ayo dimulai ngaji Gus. Ngono. Insyaallah. Makane wada'ahu da'ifal yusri. Age-age di apa dipenuhi, disembadani. Ono kanca kok ujug-ujug ngajak, nggo, misale nggo ten pundi tapi kebaikan. Kebaikan dan jenengan memang nyuwun sewu, kebaikan tersebut wajib sifatnya. Thalabul ilmi niku kan wajib. Fal yusri. Makanya idza ta'arada kan wonten kaidah fikih kan. Idza ta'arada bainal hasanain. Bainal hasanain di antara dua kebaikan, faqudimal wajib. Maka yang didahulukan adalah kebaikan yang bersifat wajib. Ngaji wajib. Lah kok ujuk-ujuk misal kaya kula ngajar misal. Kula mulang MI utawa SD utawa SMP misalnya. Sekolah itu kan thalabul ilmi, hukumnya wajib. Lah kok ana ujug-ujug wong tuwane ngizinke meh dijak ziarah Wali Songo misalnya. Kula pribadi nek diizini ngono tak tolak. Kenapa ta'arada bainal hasanan? Ada dua kebaikan yang seakan-akan bertentangan, siji ngaji, siji sekolah, lah kok sijine ya fakudimal wajib. Sing didhisike sing wajib thalabul ilmi, wajib ziarah. Sunnah. Lah ketika kita sudah bisa membedakan ngoten kuwi, menimbang-nimbang ngoten niku, insyaallah uripe iki gampang, kita bisa menguasai waktu. Seringnya nopo kita mboten menguasai waktu tapi dikuasai waktu. Al waktu kasaif. Ilam ta'mal biqata'i, gitu. Ketika engkau tidak mengamal ilam ta'malhu biqata'in faqata'aka. Waktu itu seperti pedang. Jika engkau tidak menggunakannya untuk memotong atau untuk menyerang, memotong, maka engkau yang akan diserang, akan terpotong. Makanya napa? Jane nganu nyuwun sewu. Sibuk apa ae, sesibuk apapun, sesibuk apapun, sebenarnya itu bukan alasan wong sibuk apa ora iki sing gawe awake dhewe. Ora mungkin tanggane gawe, ayo sibuk. Gak mungkin. Awake dhewe. Persoalannya memang
Masalahnya kadang kita sendiri yang tidak bisa menakar. Acarane bareng-bareng akeh tapi gak iso menakar. Endi sing kira-kira wajib, endi sing sunah. Idza ta'arada bainal hasanan. Hasanan niku gak hanya dua, iso wae kata. Iso wae kata. Nah niku. Lan fal yusri. Wal yahdar lan wedya sapa murid. Wal yahdar lan wedya sapa murid. Min godin ba'da godin. Saking sesuk ing dalem sesuk. Maksudnya kita harus hati-hati, harus takut dengan ungkapan alah engko sik, alah sesuk, alah isek koyo ngene engko sik lah, nyantai sik. Niku godin ba'da godin. Sok neh, alah engko sik lah. Alah engko sik ngono biasane kan ngoten kuwi. Nah, kita suwere ngoten niku, sithik-sithik engko sik lah, engko sik. Ah, ge istirahat kok. Nah, ngoten kuwi. Wal yahdar lan wedya sapa murid min godin ba'da godin saking sesuk ing dalem sawise sesuk. Lho kenging napa? Fa inna dzalika mongko setuhune mengkono-mengkono godin ba'da godin iku min amali syaitani iku saking ngamale setan, perbuatane setan. Setan napa yuwaswi sufi sudu? Inna aja salahke setan sing bangsa jin, tapi salahno setan sing rambuté ireng. Setane dhewe kok engko sik. Bos gak kulaan rokok, Bos, misale. Engko sik, engko sik kesel awake. Lho beda nek niat ngaji ora usah alasan. Yang lain pas wayahe ora ngaji, engko sik. Nah iya. Mbah Mustasar, ayo syuting. Jenengan narasumber. Ngosik. Wah, berarti kuwi sing ngendikan dudu Mbah Mustasar. Berarti dudu Mbah Mustasar iku sing ngendikan. Wong wis wayahe kok kira. Kok isih ngosik berarti kuwi ngendikane setan. Iku godin ba'da godin. Kapan lagi? Samare dadi artis mulai metu sombong. Beliau punya aura untuk jadi artis. Iya. Dadi napa nggih? Godin ba'da godin niku ya makna dari yuwaswisu fi sudurinas. Ketika manusia niku pengen menghendaki kebaikan, mboten mungkin kok langsung ujuk-ujuk lancar nglakoni kaapian. Mesti ana waswasatu syaiton, mesti wonten, pasti. Karena menungso niku nggadahi nafsu sing bertingkat kala winginane niku. Nafsu ki bertingkat. Godaane mesti wonten wae. Godaane mesti wonten. Nah, setan sing paling abot, setan sing paling awal godha niku setan njabane awake dhewe. Mbah rupa bojo, mbah rupa kanca, mbah rupa sinten. Iku apa jenenge di luar kita. Tapi sing paling abot niku setan nang jero awake dhewe. Contoh misal, kohmun berangkat ngaji. Ujuk-ujuk padahal wis diniati ben malam Minggu malam Sabtu malam Minggu aku meh tutup orang nglayani pasien, orang nglayani pembeli, orang nglayani sing servis, orang nglayani pasien. Ujuk-ujuk wis jam 8 meh berangkat nutup lawang teko nggawa mobil karo bawa barang servis. Wah, ki tumpakane mobil mesti duit gede. Iku setan setan jaba isih. Tapi wis wujud menungso. Setan jaba wujud menungso. Tapi godhone kan mung sithik. Nek dhewe wis iso ngelola nafsu kita, kan mesti nganu Pak sik nginjing mawon jenengan mriki malih injing utawa barangnya jenengan tinggal kula garape nginjing. Ora iso kudu dadi sakniki. Oh monggo nek menawi kedados sakniki nyuwun sewu kula kok wonten wadifah. Wadifah ki apa? Pekerjaan sing wajib dilakoni dadi riyadhah. Monggo. Engko mesti wonge takluk, wonge mesti ngene. Oh, ngono to. Ya wis niki sesuk-esuk wae tak parani. Oh nggih, mesti ngono. Tapi masalahnya kan kita kalah karo wah duit gede iki. Ngaji ora oleh apa-apa kok. Ah jarene Mas Najib karo Ki Alif iki mau kan ngono kuwi.
Ngaji kan gak dapat apa-apa iki. Nek kerja kan cuan. Padahal nek ngaji iku ge sangu mati. Ha nek cuan dhewe mati, cuane diwaris bojone gawe nikah. Neng lho ora rugi. Iya rasakno. Padahal nek ilmu niku mangke dadi kanca nang alam kubur. Fa'allamani bi anna ilmanu run. Ilmu niku cahaya, sok nang alam kubur dadi cahaya ilmu niku. Cahaya sing madangi kula panjenengan sedaya. Malaikat gak wani nyedak. Gak wani nyedak. Arep man robuka jenengan kuwi iso ngelah. Man kuwi kalimat ngopo kat malaikat? Man kuwi man apa? Istifham apa mausul? Malaikate bingung. Kejaba saiki melu ngaji malaikate. Halo kan. Bocor Pak. Awas lho. Ku lho kesikut hati-hati kesikut. Awas iki. Kohmul iki. Kohmul wis mulai sinau. Aku yo melu sinau. Ada ini kohmul. Akhire sesuk adu sanad sesuk. Awakmu bolong ping pira ngaji kuwi? Aku ora bolong kok malaikate ngono. Niku min waswasati syaiton utawa goddin ba'da goddin. Min goddin ba'da goddin. Wal yukbil lan madhepa sapa murid. Wal yukbil lan madhepa sapa murid. Dadi fi'il mudhari kok didisi lam amar niku kan jazm i'rabe. Tur maknane mboten fi'il mudhari malih mboten kata kerja malih tapi kata perintah. Soale napa menunjukkan alal gaib. Nek fi'il amr kok wujud fi'il amr, misalnya apa? Iqbal, akbil. Nah, nek akbil iki berarti menunjukkan mukhatab madhepa sapa sira. Kamu orang kedua itu mukhatab. Tapi nek pengen merintah orang ketiga yang tidak hadir, maka fi'il mudhari ditambahi lam amr. Wal yukbil. Wal yukbil lan madhepa sapa murid. Wala yatasabbat lan aja kendho sapa murid. Lan aja kendho sapa murid. Wala yata'allal lan aja gawe alasan sapa murid. Alasane apa? Udan. Alasane apa? Bojone mrengut. Bi adamil farogi kelawan ora onone wektu kosong utawa ora onone kober. Bi adamil farogi kelawan ora anane kober utawa kosong. Wa adamis sholahiyati lan ora onone ngatur wektu. Ora onone wektu. Wa adamus sholahiyati lan ora onone waktu, ora iso ngatur waktu maksudnya. Jadi seorang murid alladzi salaka tariqon ilallah, ya sing ngambah dalane Gusti Allah. Lho, nek ana murid kok alasan wae sijine. Alasan terus semangate kendor. Dijak ngaji tapi malah apa? Malah males wayahe golek duit. Nah, padahal golek duit seminggu gak mungkin full to ya. Wong presiden wae ana ya istirahate kok. Ana lerene. Mosok awak dhewe full. Seminggu full. Tetep kudu istirahat apalagi ketika kita kerja sendiri. Ora kerja melu wong. Kerja sing paling apik lah kerja kene apa? Afdholul amal niku sone. Kenging napa kerja sing paling apik kok kerja sendiri? Karena kita bisa mengatur waktu sendiri. Kok ana bos alasan ra duwe wektu kuwi bosok berarti. Bos oke. Bos oke. Lah iki bos apa karyawan kok ora duwe wektu? Beda nek kacung-kacung koyo awak dhewe ngene iki. Kacunge negara, kacunge Cina, ya. Iku jelas gak ono wektu no pabrik kan ya sewu kacunge Cina, ya ngatur wektu angel. Terus apa ana pemerintahan kacunge negara yo angel malih ngatur wektu. Misalnya apa nderek wong malih kacunge juragan yo angel ngatur.
Tapi nek koyo petani sawah-sawahe dhewe, bos mboten kowe. Bos, nggih ta? Duweni tambake piyambak, bos. Duweni servise dhewe. Bos, kudu iso ngatur wektu. Gak iso ngatur wektu yo. Bos oke. Oh, bos. Misale. Lho ya duwe cucian mobil kan duwe nggone dhewe. Misale dari bos. Ora ono misale iki. Mosok bos kok karo karyawane wayahe leren apa karyawane wae iso shopping iso leren sama bose sik mikir wae. Jelimet. Mula kaya Kang Ponsen iki jare. Wong aku lho pelanggan. Adohe kaya ngono wae tak parani. Mosok ngaji ora tak belani. Ya akhirnya apa? Mengurusi pelanggan tok sepedahe sing modar. Ya kudu digawe ngaji, nek digawe ngaji kan slamet lho iya. Level. Makanya jangan sekali-kali ya ta'allal, gawe-gawe alasan biadamil farok. Kenapa? Karena waktu itu yang mengelola adalah diri kita sendiri. Kita harus bisa menguasai waktu. Kalau kita urip pisan kok dadak dikuasai waktu lah ya, rugi. Mula kenging napa Gusti Allah tenggene Al-Qur'an niku ketika napa bahas masalah rukun Islam niku gak tahu ngomong furido. Mboten nate ngendikan teng firmane niku furido, tapi kutiba alaikumus syiyam. Salat maktubah, nggih ra? Maktubah ora mafruḍah. Kenapa? Karena jenenge kutiba niku waktu sing empun tersistem tertulis. Kutiba kan makna aslinya ditulis. Tapi dadi diwajibke. Tegese napa? Kewajiban ini sudah ditentukan waktunya secara sistematis sehingga kita harus bisa mengelola, meluangkan untuk kewajiban ini. Lho ngoten. Niku Gusti Allah wis nyontohke. Nah, cuma memang paling enak niku apa dikuasai waktu. Dikuasai waktu ujuk-ujuk ada maghrib wayahe Ramadan. Urip ki mung pokoke apa tangi sahur turu meneh tangis buka maghrib. Wah, iya matuk jare. Lho nek kowe matuk bener nguasai wektu ya. Menikmati waktu. Qala dawuh Abu Rabi'i sinten Abu Rabi' As-Sa'ih. Sinten Abu Rabi' As-Sa'ih rahimahullahu mugi-mugi ngrahmati hu ing Abu Rabi' Allahu sinten Gusti Allah. Abu Rabi' As-Sa'ih niku ulama abad ke-6 Hijriah nek mboten salah. As-Sa'ih karena Abu Rabi' niku kuwatah. Ana Abu Rabi' Sulaiman dan lain sebagainya, tapi niki Abu Rabi' As-Sa'ih. Beliau memang ahli tasawuf. Tapi yo ahli tauhid, yo ahli syariah, ahli sekabehane berarti. Jadi Abu Rabi' As-Sa'ih dawuh, siru lumaku sapa sira kabeh. Siru lumaku sapa sira kabeh ilallahi marang Gusti Allah. Urjan kelawan melaku pincang-pincang. Siru lumaku sapa sira kabeh ilallahi marang Gusti Allah urjan kelawan mlaku pincang-pincang. Wa makasira lan kaya lumakune wong kang pecah-pecah. Maksudnya ngeten. Kita harus terus berjalan ketika kita hidup, meskipun berjalan tertatih-tatih. Meskipun berjalan seperti perjalanan orang yang pincang, susah mboten? Susah, wangel, kon melayu wae kangelan wong pincang. Atau orang yang sedang pecah. Makasir, wong sing pecah ki artinya ngeten, wong sing menjalani kehidupan dengan kondisi sedih, susah. Golek wedok wae wangel, masyaallah. Lho niku pahalane gede lho. Sing penting kita tetap berjalan menjalani kehidupan ini dengan semangat dan syukur. Alhamdulillah senajan aku wis apa nduda suwe golek bojo angel tapi saya diparingi Gusti Allah urip.
Iya. Paling urip alhamdulillah. Oh iya. Alhamdulillah. Suwe ora tau digawe tapi isih urip. Wah, masyaallah deh. Boros. Lho daripada manten anyar. Ngira manten anyar sekali digawe urung ngono sak detik wis ora iso urip neh. Yo ono. Yo teko wonge. Ya Allah. Iya, alhamdulillah. Yang penting tetap dijalani dengan rasa syukur. Insyaallah la insyakartum la azidan lakum. Mesti ditambah. Lah ora kok. Ya bersyukur alhamdulillah tapi kadang posting wingi asam lambung saiki asam aurat. Arep tak komeni aku wis mesake sik, Wah. Iya. Ya Allah, aduh kanca, aduh keluarga, kerja nang gone perantauan. Aku masih status ya Allah, wis dodot tenan aku. Tapi tenan, kula delok statusku langsung donga. Muga-muga lek ndang ketemu pendamping urip ben ana sing nambani asam aurate mau. Aduh ya Allah. Alhamdulillah sehat ya. Urjan wa makasir. Wala tang tadiru lan ojo ngenteni sapa sira kabeh. As-sihhata ing sehat. Ojo ngenteni sehat kerja dadak ngenteni aduh awakku rada kesel, rada lemes, leren sik. Padahal wayahe kerja. Malam Jumat wis diawe-awe garwane. Mas. Landasan siap, Mas. Ngono to. Lah kok malah jawabane pesawate ben sole entek iki. Wah, ya repot. Siap. Berat. Wala tang tadiru sehat. Jangan kita menunggu sehat untuk bisa melakukan sesuatu. Kita paksa. Karena melakukan sesuatu itu akan menjadikan sehat lho nggih. Arep ngerokok ora usah ngenteni duwe duit. Gitu. Ora usah ngenteni duwe duit. Penting apa? Sakonone rokokan. Engko nek misale kok kentekan rokok ora ono duit, ngebel tanggane ya. Nek duwe tangga. Bos, 76 pun tek. Ngono. Tanggane mosok ora pengerten. Asika ora apa-apa ya. Nah, ngono kudune. Ora apa-apa ya, tapi lebih dhuwur. Anane tani maju. Wala tantadiru sihah. Fa inna intidaros sihati mongko setuhune ngenteni sehat. Tegese ngende-ngende gawean krana ngenteni sehat menunda-nunda pekerjaan karena menanti-nanti apa jenenge menunggu kesehatan iku batalatun iku ora sah iku batal artine ngeten ora dadi wis to ora dadi niat meh umroh bareng-bareng kok ora alik ndang napa nabung ya ora dadi mula sing diarani niat niku ten fikih muktarinan bifi'li bareng bersamaan dengan pekerjaan. Nek durung bersamaan dengan pekerjaan kuwi tesih azam jenenge. Azam itu keinginan. Keinginan belum niat. Karena nek niat itu muktarinan. Lah sing diparingi ganjaran utawa pahala karo Gusti Allah niku nek wis niat wong innamal a'malu binniyat. Nah, ngoten. Namal a'malu binniyat. Mulane dawuh ya alim. Kun aliman wa muta'alliman. Pokoke apa dadi wong alim, nek ora dadi wong alim ngaji. Yo aja ngenteni sehat. Wong awak dhewe iki ngaji kok ora sehat kok. Iya, ora sehat pikire, nang omah meng ngerokok ya udah dhewe, seneni bojone rageke kopi ngaji wae lah ana kopi gratis engko jak guyon karo kancane
Akhirnya padang angen sehat toh? Sehat. Tapi kering. Orang situ oleh. Lah. Lu kerengan sana. Sing penting niku aja ngenteni sehat gek ngaji. Yo ngaji ki ancen krana awak dhewe ora sehat. Nah. Makanya ketika kita menunda-nunda pekerjaan hanya karena apa? Karena berhalangan padahal digawe-gawe dhewe iku batal. Batal wis gak dadi. Pekerjaan apapun itu tidak jadi. Mula dawuhe Syekh Sahal bin Abdullah At-Tusturi, al-jahilu mayyitun. Wong sing bodoh niku kaya mayit. Wan nasi naimun. Wan nasi maknane apa kok? Nasi kok apa kok? Manusia. Mas, salah. Wan nasi wong sing lali. Mulane an-nasu nasi. Nas menungso niku panggonane kata dasare kan padha. Nasi nis ya. Wan nasi wong kang lali naimun niku kaya wong kang turu. Mulane njuk ana kasebut dikrul ghafilin, nangekke wong sing turu, ngelingke wong sing lali. Nah, soalnya apa? Wan nasi naimun. Wal asi sakronun. Wong sing ahli maksiat ki diibaratke kaya wong sing mabuk, mendem. Mula apa disadarke? Sadarke. Wal musirru halikun. Musirru niku orang yang terus-menerus jatuh di lubang yang sama. Nek guyonane jangan jatuh di lubang yang sama, cari lubang yang baru. Wah, blae nek ngono kuwi. Aja kok. Sampai suci wae go lubang kok. Spesialis lubang wis kok. Suci kok jeblus ki lho. Wal musirru halikun. Orang kok selalu maksiat ora leren-leren musir masuke. Wong kok selalu nyuwun sewu. Gagal tapi kegagalan nggak bisa dijadikan pelajaran. Iku masuke al-musiru. Mulane wal musiru tapi maknane ten mriki ku napa? Musiru niku terus-menerus melakukan kemaksiatan. Halikun iku ngrusak. Mulane nek wis ana wong ahli maksiat iku ngrusak mesti. Ngerusak. Lah nek wis ngrusak kaya ngono ku, mulane wal israru huwa taswifu. Terus-menerus kuwi mau jatuh di lubang yang sama, terus-menerus melakukan kemaksiatan itu kan merusak. Kenapa kok bisa merusak? Karena taswif. Taswif itu apa? Sering menunda. Loh, wong sing sering menunda-nunda diibaratke kaya orang yang selalu terus-menerus melakukan kemaksiatan. Wa taswifu iku ayyakula. Orang yang sering menunda-nunda itu diibaratkan seperti orang yang mengatakan atubu godan. Aku bakal tobat sesuk. Saya akan taubat besok. Saya akan taubat besok. Wa hadza da'wan nafsi, dan ini adalah ajakan nafsu. Menunda-nunda itu apa jenenge ajakane nafsu. Lho kene napa? Kaifa yatubu godan. Wa godan la yamlikuhu. Lho bagaimana kita akan taubat besok? Wong besok saja kita belum tentu memiliki. Ya. Sesuk wae tobat isih enom. Lho kok ngomong sesuk, apakah kita sudah pasti memiliki besok? Belum tahu, iso uga saiki dicabut Gusti Allah nyawane. Naudzu. Ya alhamdulillah wong dek ngaji. Saiki kok Ibaratnya kan ngono. Berarti besok itu sesuatu yang belum pasti. Tadi itu sesuatu yang sudah terlewati, gak usah terlalu dipikir. Mau misalnya ngelakoni kesalahan, ya otobat saiki. Tadi misalnya melakukan kesalahan dalam bisnis, perbaiki sekarang. Ojo kita terlena dengan yang tadi. Jenengan ujian. Kesalahan kita seringnya, kayak zaman kula nang pondok misalnya. Mau awan ujian, mulai kok nggone sekolahan, mulai kayak gini madrasah.
nang kamar, kuwi isih kelingan. Soal iki jawabanku bener apa ora ya? Dak delok meneh. Nggih apa mboten? Seringe dhewe. Padahal kuwi perkara sing kleru. Lha mosok wis ujiane wis mau kok saiki dadak dikorek. Yo malah kita mencari-cari kesalahan. Ya wis nek mau ya wis. Tapi kula yo ngakoni biyen kula yo ngoten kuwi. Akhire tak pikir-pikir. Iya ya, ngapa aku goblok banget. Wong mau aku gak paham ngisi kuwe teko ngawur padahal mau. Mau kan muktadol hal tadi. Saiki kok dadak tak goleki jawabane. Terus artinya apa? Makanya sebenarnya tidak boleh ada penyesalan, tapi adanya adalah apa? Penyesalan yang berbarengan dengan perbaikan. Orang mau nyesel tok. Ngoten. Nah. Niku dawuh Syekh Sahal bin Abdullah At-Tusturi. Waqala lan dawuh sapa Ibnu Athaillah, sinten Ibnu Athaillah Sakandari fil Hikami ing dalem kitab Al-Hikam. Ibnu Athaillah niku muridé Syekh Abbas Mursi. Ya. Syekh Abdul Abbas Mursi. Ibnu Athaillah nggadahi kitab asmane kitab Al-Hikam sing sering dikaji dan bisa dikaji dari beberapa sudut pandang. Sudut pandang syariat saged, sudut pandang tauhid saged, sudut pandang tasawuf saged. Syarah Hikam sing paling komprehensif, paling lengkap tur dari beberapa sudut pandang kajiane niku Syarah Hikame Al-Allamah Syekh Ramadan Al-Buti. Syekh Ramadan Al-Buti. Hikam sing tipise ngono disyarah dadi 4 atau 5 jilid lah kalau enggak salah. Satu jilidnya itu sejumlah 400 halamanan. 400 halamanan. Niku Syekh Ramadan Al-Buti. Hikam yang dikaji dari berbagai sudut pandang. Dawe Ibnu Athaillah pripun? Ihalatukal amala ala wujudil farogi min ru'unatin nufusi. Ihalatuka nunda-nundane sira nganti-ngantine sira apa jenenge? Nganti-nganti sira, nunda-nunda sira al amala ing penggawean ala wujudil farogi ngenteni ing ngatasé anane wektu luang ngenteni ing ngatasé anane wektu luang iku min ru'unatin nufusi iku salah siji saking pira-pira reregete reregete jiwa. Regete jiwa. Ru'unah darbun minal hamaqah. Regete jiwa kuwi mau ru'unah niku bagian dari hamaqah. Hamaqah niku dungu, pekok. Ora mung jahlun sing goblok tapi kedunguan, hamaqah. Goblok, kuadrat. Oh iya. Nah, ya nek digobloke kan munggah umroh. Wah nek wis puwek kok ora munggah apa-apa. Lho iya. Jadi dawuh Ibnu Athaillah, kita menunda-nunda pekerjaan kita dengan alasan menunggu waktu luang. Itu bagian dari kedunguan kita. Bagian dari kedunguan kita. Kuwi nek dimaknani secara umum. Nah dimaknani secara khusus. Dewe kok isih seneng maksiat, kon tobat isih kanggo. Niku tandane napa ru'unatun nafsi. Jiwa kita masih tertutup. Hati kita masih tertutup, terhijab. Masih terhijab. Salat kok engko sik sampai adzan berikutnya. Kayak dandani nyerpis. Tak contohke sing nyerpis lah sing pojokan. Soale gek laris-laris ya. Moncer.
Nyervis, ayo adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Wah, servis sik telu tak rampung sik. Telu. Telu rampung ngono malih sing nyervis nggo mobil. Wah, duit gede iki engko sik dandani. Lah kok ana Allahu Akbar Allahu Akbar. Iki komat. Jebul ndelok jam lho. Lah kok wis adzan asar. Ya kuwi berarti hatinya masih terhijab. Hatinya masih terhijab. Mula aku suwon kadang ndelok grup di media iki. Apa? Nek Kang Posen gas. Wah, Mas Anto langsung ngene bose. Jok lali 4 rakaat. Wes, pokoke. Iki tenanan ora. Nek tenanan jos berarti. Oh. Pokoknya tukang ngelekke 4 rakaat, 3 rakaat, 2 rakaat di beliau. Nek bagian gas-gasan iki. Nek bagian alasan kae. Aduh. Yes. Mulane perlu disyuting bareng Pak Alif kabeh. Bentuk petuah mau itu. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam simbah Kanjeng Nabi dawuh igtanim khamsan qabla khamsin. Jagalah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Nomor setunggal apa? Syababaka qabla haramik. Jaga sira ing masa muda sira. Jagalah waktu mudamu sebelum datang waktu tua. Kita di rumah dengan istri turu bareng saamben ojo HP-HPnan. Meh turu sing lanang nyekel HP madhep nengen, sing wedok nyekel HP madhep ngiwa. Ya, do HP-nan dhewe-dhewe. Tunggu waktu, bentar lagi ana sing ilang siji lak wis bingung. Ya Allah, bojoku wis ninggal. Ngono biyen jaman urip kok sibuk HP-nan dhewe-dhewe. Kumpul keluarga. Kalau sudah tiada. Lo iya baru terasa. Karaoke. Tet, Roma Irama. Oh, masuk. Pokoknya kalau sudah tiada baru terasa. Padahal nek isih ono cekelan HP dhewe.